Allahumma sholli ala Muhammad. Lah biasane nek tiyang Jawa ngeten iki, biasane Pak nggih, duka niku jamaah tahlil, jamaah yasinan, istighosahan, bahkan kematian niku wong Jawa biasane ora adoh karo ninggal sedekah. Ngeten iki Pak Suwanto kan kalih sedekah Pak nggih. Pak, ngantuk dereng Pak? Oh dereng nggih. Umumnya wong Jawa niku nek enten rame-rame kumpul-kumpul mesti ngetokno sedekah, mesti ngengkai panganan, mesti ngengkai unjukan. Duka niku sak mampune jenengan. Niku ngalah berkah. Misalnya ngeten kelumpukan mboten panganan pantes mboten Pak? Jenengan nglumpuk ngeten iki kok genek ngombene pantes mboten Pak wong Jawa niku? Kurang pantas nggih. Wis nglumpuk genek panganane, genek rokoke biasane ngoten wong Jawa niku. Ora nek kopine. Pak Ustaz Suwanto pesen kopi kula. Wah ngantuk Mas. Allahumma sholli ala Muhammad. Keranten wong Jawa niku ngibak Kanjeng Sunan Kalijaga. Kanjeng Sunan Kalijaga niku waline Gusti Allah ning nguri-nguri budaya Jawa. Angger ngumpul mesti ngkai mangan, angger ngumpul mesti ngkai ngombe. Najan niku kumpul kematian, takziah mesti enek ngombe nggih Pak nggih. Minal mesti ngombene. Lah jane napa ta fadilah wong gelem sedekah niku ngeten. Dan kitab Durrun saja nyebaten ngeten. Inna fi shadaqati khamsun khisalin. Sak temene ing dalem sedekah iku enten 5 perkara, 5 keutamaan. Pun pirsa dereng Pak. Duka niku jenengan paring dedaran sak mampune jenengan, unjuan sak mampune jenengan, minimal jenengan mesem ketemu dulur niku termasuk sedekah. Jadi sedekah paling ringan niku napa Pak? Mesem nggih. Ketemu koncone, ketemu dulure ning sawah, ten pundi mawon, ten dalan niku mesem. Bar mesem terus uluk salam. Berarti saderenge salam mesem riyin. Nggih napa nggih Pak? Nah, ketemu kancane merengut ora pantes maning, mesem. Mesem niku nyenengno kancane termasuk sedekah. 5 keutamaan perkara Pak. Ngeten. Al-awwal kangkang kawal iku lampu di petang lampune nggih. Iku naruduhum fil amwalihim, yaiku nambah-nambahi keberkahan, nambahi bondo akeh ing dalem jenengan bondone jenengan. Jadi nek jenengan gelem sedekah sak mampun jenengan, gawe senenge liyan, senenge dulur panjang siji karo Gusti Allah, dijamin bakal ditambah keberkahane, bakal ditambahi jumlahe. Wong sedekah niku kurang napa tambah Pak? Jenengan gadah atos 700.000, jenengan sedekah 10.000, kurang napa tambah? Kurang. Riyele nyotone kaya kurang Pak. Ning liya dinane bakal diijoli karo Gusti Allah, bakal ditambahi karo Gusti Allah. Gusti Allah pripun carane tambahi? Misale ngoten niku, ditambah keberkahane. Berkah niku pripun Pak? Berkah niku pripun Pak? Pripun Mas to? Berkah niku tambah imane menungso, tambah atine tenang, tambah cedhek parek ning Gusti Allah, tambah akeh kebagusan. Pun jenengan gelem sedekah Pak, najan sak mampun jenengan, sak ikhlase jenengan, bakal ditambah kebagusan, tambah manah sing tentrem, plus jenengan tambah cedhek karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados niku diwatani bondo sing barokah. Sejatosipun bondo jenengan tambah barokah ya tambah akeh nek gelem sedekah. Termasuk ngeten niki Pak Ustaz Suwanto sedekah dedaran ngeten niki, muga-muga lumeber kula jenengan tambahi berkah kali Gusti Allah. Allahumma amin. Siji ditambahi berkah, ditambahi akeh. Sing nomor kalih asane kang pemen yaiku dawailul lil mauradi. Sing nomor kalih Pak,
kok jenengan gadah sederek kok jenengan piyambak niku gerah sakit kok ora mari-mari misale lho Pak niki niku iso ditambani karo sedekah sebagai obat dari penyakit. Pak sederek jenengan kok enten gerah Pak nggih sakit ora mari-mari dipreksane dokter wis digolek mari-mari kok gak iso mongko disarati karo sedekah muga-muga karo sedekah dedaharan muga-muga sedekah ning bocah yatim dadi obat muga-muga lantaran sedekah penyakit diangkat karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi sing nomor kalih dadi obat kanggo sekabahe penyakit. Jadi nuwun sewu Pak, kok enten tiang gerah gak mari-mari bisa jadi tiang kurang sedekah. Saged dipahami Pak nggih. Niki sarana selantaran sedekah Gusti Allah maringi obat dumateng penyakite hambane sing paring sing nyandang gerah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, siji dadi obat sekabahe penyakit. Asal itu kaping telu yaiku yunfa Allah ngangkat sapa Allah Gusti Allah taala gum balai ing saking sekabahe bala. Lah niki lho Pak sing nomor telu Gusti Allah bakal ngangkat sekabahe bala sekabahe bilahi musibah sing badhe teka ing atase menungso sing dikersakne oleh bala. Dadi saking murah Gusti Allah Pak kok jenengan sedekah duka dedaharan duka arta duka sak mampuni panjenengan ten fakir mesen anak yatim sak mampu panjenengan duka niku seminggu sepisan duka saulan pisan jenengan sedekah secara mboten langsung jenengan ditebaken saking bala saking musibah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi nek wong gelem sedekah niku Pak kudune benjing umpamanya oleh musibah asal kecelakaan kendaraan misalnya kok gelem jalan sedekah mongko dihindarke kalih musibah. Lah niki lho Pak saking kemurahane Gusti Allah tapi nek saged Pak nggih sedekahe saikhlas panjenengan sing tepat ten sing disedekahi ten fakir miskin bocah ya yatim. Nek ten bojone sedekah napa mboten Pak? Pak, ten bojo niku sedekah napa mboten, Pak? Sedekah. Sedekah napa kewajiban? Sedekah. Angel iki. Lah nggih ten bojone jane sedekah apa kewajiban to jane? Oh, sedekah. Nek ten garwa niku maisah, Pak. Maisah niku napa? Hal kewajiban kelayake kanggo hak Bani Adam. Jadi nek wong wani rapi berarti kudu wani nafkahi yo ngomahi yo nyandangi yo niku nafkahi Pak wajib hukumnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi sing nomor 3 niku saged dados obat sekabahe penyakit. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor 3 ngangkat sekabehane balak musibah alam dunya dumaken menungsa hambane Gusti Allah sing gelem sedekah. Setunggal wau napa Pak? Nambah keberkahan lan tambah jumlahe. Nomor kalih sebagai obat penyakit. Si nomor 3 diangkat sekabehe musibah. Ar-Rabi kata-kata yaiku yamuruna lan liwat ala surat yang atasnya jembatan kalbar kilatifi kaya kilat kang nyamber. Pak barokah nek gelem sedekah Pak benjing ten akhirat ten padang masar utama ten siratal mustaqim. Sirat niku jembatan antarane akhirat nyebrang neng swarga ngisore enten neraka. Nek gelem sedekah krana Gusti Allah mongko saged nyafaati jenengan saged ndung jenengan liwat siratal mustaqim kados kilat kang nyamber lap langsung teko ngarep lawange swarga. Padahal Pak nggih liwat siratal mustaqim dawuh Kanjeng Nabi niku ora sedina rong dina, iso tahunan, iso puluhan tahun bahkan ratusan tahun.
bahkan ratusan tahun, tergantung amal ibadah panjenengan. Nek jenengan sampai kejegur ning neraka Pak, dawuh ten kitab Faridullah nyebutke Pak, jenengan mulai kecemplung niku sampai dasare neraka niku suwene 70 tahun Pak. Ini lagi ceblok uling terus sampai 70 tahun lagi teko dasare neraka. Neraka niku lapis pinten Pak? Enten sapitu. Sing daling dasane neraka hawiyah. Sing dhuwur dhewe sing enteng iku jahanam. Neraka jahanam iku neraka dhuwur dhewe sing enteng dhewe diseksa ning neraka jahanam saderma melaku ning neraka jahanam. Delamakane sing neraka jahanam iku menungsane ndelemek krikile neraka saknene kok leles sikil neraka tembus sangka sirahe. Saged dibanding iku siksa sing paling ringan ning neraka jahanam. Melaku tok ning neraka, sikile leleh, telapak kaki niki leleh sampai uteke, otak dan kepala niki mbomot Pak. Niku enteng-entenge siksa ing neraka. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku paling enteng Pak. Saged dibayang Pak, niku paling enteng. Wis ora iso dibayangke. Bahkan jurange neraka sing ngisor dihanuk rahawiyah niku genine ora abang, ora biru ijo, ning genine sampai ireng blebet. Ireng banget niku sing panase geni neraka. Kok mendel Pak nggih? Mikir nggih, lah nggih ya Allah, ngoten lho Pak. Muga-muga kula jangan selamat akhir Allahumma amin. Lah ngeten iki. Terkadang hal sepele Pak nggih, bendina jemaah badhe subuhan yang kayak sedekah bocah yatim, kayak bocah fakir miskin, nyedekai bocah yatim mbah 10, mbah 5.000, Gusti Allah ridho Pak. Niku sebabnya jenengan saged selamat akhirat. Kula jenengan ngene salat, poso, zakat Pak. Niku kan golek ridane Gusti Allah nggih Pak nggih. Golek ridane Gusti Allah, golek welase Gusti Allah supaya Gusti Allah welas, kula jenengan saged selamat. Tapi terkadang amalan-amalan sing ringan sedekah, mesem ketemu dulure nek Gusti Allah ridho jaket nyelametno kula jenengan. Bahkan Sayyidina Abu Bakar niku nalika sedo anake niku dipripeni, ya Abi jenengan diselametno saka siksa kubur, benjing selamat akhir niku sebabnya napa Gusti Allah ridho? Jawaban sepele Pak. Enek bocah angon, nek cara teng Jawa niku enek bocah angon ngurungi manuk emprit. Sayyidina Abu Bakar itu ngesakno dituku kabeh sak anake manuk kuwi diculno bebas. Lah niku ngeculno manuk niku Gusti Allah ridho saged nyelametno Abu Bakar ing siksa kubur. Lho welase Gusti Allah ora krana salat, gak krana zakat, ning krana nyekel ngeculno manuk emprit niku wau. Enten malih cerita Islami Pak. Enten seorang PSK, paham Pak nggih? PSK niku cuma ngawahi ngombe seekor anjing. Ten atine niku badhe tobat, aku seperake tobat. Tengah perjalanan roh anjing, roh kira niku ngelak, dicukuno banyu diwahi toyo niku wau. Ora nganti teko omah PSK ini ninggal. Lah kok ten alam kubur niku bebas saka neraka. Kenapa? Niate wis tobat ngekeki sedekah ning apa? Ning kiring niku ning anjing niku wau. Saged dibayangke Pak. Kok kula njenengan gelem sedekah karo dulure. Nyangna dulure, insyaallah Gusti Allah ridho saged njaluk kula njenengan selamat akhirat. Allahumma amin. Dados Pak nggih, kok dikersane Gusti Allah njenengan lewat siratal mustaqim kaya lap kilap nyamber langsung teko ngarep lawange swarga. Allahumma amin. Syaratnya kudu sedekah. Sing kaping 5. Al-khamisu kaping 6 yaiku yadkhul jannah, mlebu ing swarga bi ghairi hisabin, kelawan tanpa hisab, wala adabun lan tanpa seksa. Lah niki lho Pak sing paling murah Gusti Allah, murahe pangeran ngaten iki. Nek gelem sedekah Pak, Gusti Allah ridho. Wis liwat salam saking cepet mlebu lawange swarga tanpa hisab, tanpa seksa. Mergo umatnya Kanjeng Nabi bikin akhir dibagi 3 Pak. Muga-muga jenengan termasuk sing kedua lem mboten. Umatnya Kanjeng Nabi itu akhir dibagi menjadi 3 bagian. Sing pertama
umat Kanjeng pertama umat Kanjeng Nabi sing mlebu swarga tanpa hisab, tanpa siksa, tanpa adab, langsung mlebu swargane Gusti Allah, yaiku para nabi, para rasul, para syuhada, wong sing ninggal ing agama belane agama Islam niku dijamin karo Gusti Allah mlebu swarga tanpa hisab, tanpa siksa. Sing nomor kalih, golongan sing nomor kalih sinten? Wong sing ning akhirat nggawa dosa, nggawa keluputan, nggawa kesalahan ning di ngapura karo Gusti Allah, mergo apa? Seakeh ibadahe, tasih akeh ganjarane, maka disepura karo Gusti Allah, akhire mlebu swarga. Menungso lumrahe luput kebak dosa Pak nggih. Kadang ya salat, kadang ya sik ngrasani tanggane nggih Pak nggih. Kadang ya zakat, kadang ya sik ngremengi kanggone. Nggih ta nggih Pak? Nggih. Niku lumrah menungso ning akhirat benjing bae je akeh ibadahe, je amal akeh, amal ibadah je akeh, amal ibadah 60%, amal keburukane 40%, di ngapura Gusti Allah akhir mlebu ing swarga. Sing nomor 3 umat Kanjeng Nabi sun akhirat niku nggawa siksa, nggawa keluputan, nggawa dosa, di ngapura karo Gusti Allah ning kudu dihapus sik, kudu dirisik kejegur ning neraka. Dadi umat Kanjeng Nabi cuma sitok setunggal niku kebaikane, yaiku maca 2 kalimat syahadat. Kapan niku? Nalika nikah. Wong nikah niku mesti maca 2 kalimat syahadat Pak nggih. Kali Pak Mujin mesti maca syahadat riyen niku bener. Badhe niku wonge blas gak gelem ibadah, gak gelem salat, belas berarti kakeh kemaksiatan, akeh dosane. Ten akhirat pripun? Tetep di ngapura Gusti Allah, maka keagungane syahadat, keagungane la ilaha illallah, tapi ngresiki dosane kudu digodhog riyen disiksa ten neraka. Lah ten neraka niku minimal pinten tahun Pak? Minimal 7.000 tahun Pak. Sanggup mboten Pak? Pak mlaku ning neraka 7.000 tahun sanggup mboten? Siksa paling ringan ten jahanam niku mlaku 7.000 tahun. Mesti sak orane nglebur dosane Bani Adam niki 7.000 tahun ning neraka. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Niku keutamaane wong gelem sedekah. Siji, napa Pak? Ditambah-tambahi keberkahane, ditambahke jumlahe krana Gusti Allah. Sing nomor kalih dadi obat sekabehe penyakit. Nomor 3 diangkat saka sekabehe musibah, dihindar saking sekabehe musibah. Nomor sekawan liwat sirata mustaqim kilat kang nyamber leko lawangi swarga. Sing nomor gangsal dilebokno karo Gusti Allah, karo Gusti Allah ridho tanpa hisab, tanpa siksa. Allahumma shalli ala Muhammad. Muga-muga ngaos ing dalu menika najan ketik-ketik saged nambah iman Islam kula jenengan sedaya, sehingga Gusti Allah ridho Gusti Allah, sehingga kula selamat dunia selamat akhirat. Allahumma amin. Maka saged kula sampaikan beblian tata sapa kula boten si penggalih panjenengan kula nyuwun samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.